bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Eh? Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Goyang perut kayak toh. Lah iya toh, nyenengke Mas Kimpul iki. Heeh. Rene toh rene, ngapa toh kok wedi men? Mikir dicekel kene, apa tak cekel nih? Rene ndelok rene. Rene, tak takoni sik. Ngapa toh kok guyang-guyang toh malah gemes ngono lho. Kula pengen ngertos kriteriane wanita menurut jenengane ku pripun? Sing pripun ta Mas Kimpul jreng ora nuntut wong lanang. Ora njaluk duit karo wong lanang. Lan dokmu kuwi. Lah masa wong wedok ora diragati to Mas Dik? Wah kemplu iki to, Pak. Nyingkar nyingku. Nyingkar nyingku. Gemes aku gemes. Sri Tinon Kalangening pamiat Busana sutra kang maneka Warna Rengging kencana Retna Pro Bandera layu kumiti Sinrang pandre sing maruto Serna kemarane Kumlebeting dwaja Suprasna kayu kang kaprabal Kayu kaprabal Puspita anjraing bumi Orang mawar katubeng angin Ugelo ambiar sumber Iku sak nyatane konceng seret binangu dalu suruning ngratri dening wonten ingkang kacari tuamu sang jiwang prapangga pati njedul saking brang wetan kalian migu sarta gunung-gunung parandene kang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing amantian dewasane no wau kamu susah wancine wis ngancik goro-goro sukra mengkara tumpak mendo tete Tete karo basa mawar cita Angkara rakata Buta maisa raspati mintuna Eka dwi tri catur bangsa
sacapta asra nawadasa opo to kang dadi petanda di kang guru-guru nalika semanten mungkin ari ngormati wijil repat sangya para para kawan enggang sami gojekan madal ngalasara rombo iki lurah Semar Badranaya kadrengkeng keputra iki lurah Nala Gareng iki lurah Petruk kan rong bolo semawon iki lurah Bagong nalika semanten mijil langkung rumiyin anenggeri sang Petruk kan rong bolong nalika semanten medal tratang eksi gondo aja ngantuk gak getak gak sesekno ora apa-apa iki biasane iki biasane Pak Pardi kucing iki ahene wis leleran wis merembuh tekan ngendi alame ning iki isih gelem beres pokoke isih ana suarane tang merem sing dora urip kuwi ya nggon pembalung kuwi wah kandhani kon do turu awan kuwi do ngliyek wae anggir wis aku nang meti kang juang lirikane karo kimpul kaya sengit-sengit to. Anggir kimpul omong celinguk penteleng gak langsung. Ya ora apa-apa, ngono kuwi gurung guyon. Nek kimpul baper ya bangeten wong dheke iki. Wo dheke iki bullyable. Ngapa kuwi? Ngopo kimpul? Bapak. Klotroke katoke. Kimpul wafer. Wafer. Heeh, matur sembah nuwun. Kula nuwun nderek gladi wanuh wonten ing laladan Padukuhan Kali Salak Lemahireng Mbawen Semarang mriki. Keparengane bali Petruk sak rombongan matur sembah nuwun ing atasipun tebi-tebi. Kula menika kalian rencang-rencang tebih saking Gunung Kidul mriku ngayuk Yogyakarta Adiningrat sowan wonten ing mriki ya alhamdulillah matur sembah nuwun ingkang sampun kepareng panimbali dumateng kawula sak rombongan wonten ing adicara inggih menika pun merti dusun Kali Salak Lemahireng Mbawen mriki. Mugi-mugi sak pengeringan menika tansah manggih wilujeng manggih widodo tebi saking rubeda kali sing sambiwala cinaketna ing yuwana ya karang rasul kinaluri budaya turun temurun sing tidak bisa dihilangkan. Maka dari itu ya kita sebagai generasi penerus bangsa wajibnya meneruskan apa yang telah diciptakan oleh nenek moyang leluhur kita. Matur sembah nuwun. Neneng nononong nononing. Niki mau wonten pamundutan setunggal malih ninggal katresnan nggih. Oh iya. Kinten-kinten kula kudu dikancani niki ben gayeng. Oh iya dong. Iya dong. Saiki Mas D sing milih. Sapa? Mbak Yoga iki ben tidak ngantuk ini Mbak. Mbak Yoga. Oh nggih mau pon geblek-geblek ngene iki ya Mbak Yoga. Ben ora ngantuk makane olahraga yoga. Wis sampe
Ayo. Alon-alon bae. Satu lagi. Satu lagi. Anggi. Mm-mm. Wah, kegencet nggih kowe iki. Lagi mah koyo gapura iki adewe. Adewe wis gedhi-gedhi iki tambah awakmu cilik banget. Semangat ya, Nggi. Iki wis ora enak sing dhewean iki. Ndhe daya blas siji sindane ndi sing ndhe daya. Lah nggih, soalé kan bledek to Mas De, tapi alhamdulillah kudu disyukuri jenenge rezeki. Lah, alhamdulillah iku. Sindane semletre kabeh. Wah iya. Aku kenal sing rebab. Sing rebab blantek sapi itu. Heeh. Heeh. Sope soale kaya rupa-rupa tukang blantek ngono kae lho. Rupane kaya kandhang ngono sing bener. Mboten usah bawa nggih, Mas De. Hah? Mboten usah bawa. Bawa. Ya udah enggak usah bawa. Waduh, gaya tenan dalange. Jamu anyar ya, jamu anyar. Waduh. Rego selawe. Nek klitikan to kuwi? Heeh. Halah, rego 75. Selawe. Mosok? Heeh. Lha kene tak tukune nono. Aja. 10. Emah. Ayo Mas Kimpol. Ninggal katresnan nggih.
iki mau jane isih oke sing dianu to. Dadi yo men rampunge men ora mung jam 3 kok mosok gara-gara ming rong tembang. Ayo angger kimpul omong sithik yo ora apa-apa. Nggu gayeng-gayeng. Iya lho, kaya ngantuk ya kaya iki ya. Ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Dipegang mic-nya. Mic-e. Mic-nya dipegang. Sudah saya pegang Pak Dalang. Ya, kok suwimen le. Suwimen le. Lagi ngekakkan. Oh iya, gimana tuh caranya itu dipencet? Oh, ditutul aja. Oh, ditutul. Lagi. Ora iso, oh ditutul ini. Oh iya. Ditil gitu. Oke. Okay. Canggih ya regane ya larang. Ini tadi ada pemerutan. Sok. Pripun? Kutut manggung, tapi kan nanti kutut manggung keri dhewe. Nggih, nanti biar ibu-ibu ini nah, yang iya. Kutut manggung soalnya swanten kula niku kados sing serak-serak itu loh Pak. Wow, sore mau api yang ngono. Alah, meng guyon bercanda ta niku. Ya ora wong yo apik tenan aku lho yo. Aku yo ora iso nirokno nek. Heeh. Pripun iki kula ken jumeneng napa ten mriki mau? Oh iya jumeneng. Kalau di situ nanti kalau mau joget, jogetnya mung di batin. Nah, di situ. Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Eh? Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Goyang perut kae to. Lah iya toh, nyenangke Mas Kimpul ya. Ayo adek. Mbok Mas Kimpul ki kon maju karo aku to. Nyang mangi WA lo Mas De. WA kepiye? Ya, Mbok aku tak duet karo sampean. Nek pengen iki mbok yo anu topol bloko wae. Ora meng rerasan karo sing tukang kendang, padha-padha kendange kok rerasan. Rasane wae. Wingi-wingi yo bar konangan. Konangan apa Mas De? Konangan berbuat yang seperti itu. Nggih. Iki saya berdiri aja nggih. Jumeneng nggih. Nggih. Yo. Niki kalih Mas Kimpul mboten. Heh? Kalih Mas Kimpul mboten. Ya, ora apa-apa. Ayo Mas. Ayo ta rasa-rasane sembahi. Wong ket mangki ya wis bermain mata. Dimen, mikir dicekel kene, apa tak cekel ne? Rene ndelok rene. Rene, tak takoni sik. Ngapa tak kok guya-guya aku malah gemes ngono lho. Ayo ke interaksi sosial. Heeh, interaksi karo aku. Interaksi. Tapi aja demok-demok ya. Mas Kimpol. Nggih, Mbak Anting. Iya. Yeah. Halo Mbak Anting, wong mau. Alah, Dek Anting kan lho, Dek Anting. Dek Anting. Mas Kimpol sampun pajeng. Mas Kimpol sampun pajeng dereng. Dereng. Ala tenane. Ra oleh demok. Dereng pajeng. Dereng. Lah kok wingi ngupload status rondo anak siji? Mbak, kae nggon iklan Shopee. Oh, bojone uang. Mboten, Mbak. Kula pengen ngertos kriteriane wanita menurut jenengan iku pripun? Sing ora lenang. Nggih. Kudu dijawab jujur itu. Kudu dijawab jujur. Heeh.
sing sak mene sing pripun ta Mas Kimpol jreng? Oh itu sok kul kaya sing ora nutut karo wong lanang. Sing napa? Sing ora nutut karo wong lanang. Aku ki yo duwe. Ora nuntut wong lanang. Ora njaluk duit karo wong lanang. Lan dokmu kuwi. Lah masa wong wedok ora diragati to Mas Dik? Oh, wah kemplu iki gitu, Pak. Fleksibel. Fleksibel lah Gusti. Nggih, terus napa mleh? Kula nggih mboten nyuwun duit wong lanang, kula saged pados piyambak. Berarti kula salah satu kriteriane Mas Dik. Saiki kriteria kedua. Wah, wae. Jujur wae, ora usah mikir, lha sak karepmu. Lho, rasa wedi rodalange. Sing genah urip. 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 Kula rasa tresno ya urip. Aduh. Dadi ketoke kula kriteria kedua masuk Mas D. Satu lagi. Yo, itu penting Bagas Farah sehat semuanya. Bagas Farah sehat. Malah apa iki? Iki kriteria duduk kowe ora ndonga. Iki kriteria perempuan kok Bagas Waras. Liane tema kowe Mbak. Alah ngomong apa ta iya? Ora iso, Mbak. Salting banget ta. Jenengan pura nembang kalih kula mboten. Lagunipun? Lagunipun Podang Kuning. Masa lanang nembangnya manuk? Oh iya. Gunane? Gubuk Asmara. Napa, Mbak? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih, kita kan nanti di Gubuk Asmara. Ya toh Mas De, terus ngapain Mas De? Yuk ngapa-ngapain kan bisa, saintis. Oh, aduh. Saling melengkapi. Biologi. Saling melengkapi. Jirene saling melengkapi Mas De. Iki ra tanggap. Piye Mas Dik? Kriteriane sampean apa? Nek aku sing takoni lho, kriteriane sampean apa? Sing kaya sampean, ngono kuwi wis rampung. Piye, ngono kuwi jane jawabane kaya aku iki lah isih legen. Masa ya ora gelem ro aku. Asik kelegen. Aku ki wedok. Dibuktekne apa piye? Ya. Ya ora iso. Yo. Gubuk Asmara nggih. Di bawah ini. Kimpul bawa, Kimpul lah. Ki lo sindiane padha ngefans karo Mas Kimpul. Gitu. Ayo bawa. Yo Kimpul. Rabu deki karpe ki jaluk di maknyor nyingkar Mas. Nyingkar nyingku suarane api banget. Oh kepesan gemes aku gemes ya dipeluk. Enggak boleh ya. Kalau belum sah belum boleh memeluk ya. Mbak. Kok ngrangkul iki engko sampean wis wedi. Lah kok iso? Wis wedi ping 7. Tayamum berarti. Ayo Mas dibacotke rasah, rasa ngrumohke lambene wiyaga. Cen ra bener kabeh. Ketoke meri, Mbak. Oh meri karo sampean. Segedang. Wah. Apa tuh Mas? Ngapura guys. Wiwitane. Wi. Mas De, iki nek tok dekte malah ora gelem. Jaluke di dekte Mbak Niken. Oh iya, sak. Wiwitane. Nyingkar. Nyingku. Jangan gemeske banget. Pingset. Kok pingsem ya apa tau? Lingsem. Mabak kilaf. Mas De, itu kok ada katen bat wae iki Mas De. Wow, kebacurak. Ling.
lingsem yen ke mutan lelampahan kang ka eh kelo suaramu apik nganti metrok wedi toyo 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 apa toyo toyo apa arepmu dalan arepmu dalan tresno tulus najan eng kubuk as ngono koi. Nah, aku kayak nginang karo ngilung. Gubek asmara ge Mas De. Di Mas Kimpo. Langgam-langgam. Nggih. Langgam soalé dhek nenek to rek sing. Jaipong. Mboten napa-napa, romantis malahan langgam niku. Model keroncongan niku lho Mas. Sapa ana sing iso Jaipong? Pak Rus. Sinten? Irus. Pak Rus. Pak Rus. Wow. Luar biasa kekuatannya ya. Iya duh, iya duh. Iya duh. Anteng lambang les, piye? Anteng lambang pul. Ayo Mas Kimpel. Iya. Tapi jalur ke sepuro Mas. Teko nono Mary ran. Lekutek. Ayo Mas Kimpel. Yen liwat aku kelingan kubukai yen tangku leren Allah yen kebatu lisan
Mas Kimpul. Nggih, Mbak. Ya, Dik. Mergo adewe leren ning gubuk asmara, saiki adewe wis dadi sepasang suami istri. Iya. Pripun panjenengan rasanipun panjenengan seneng napa mboten kalih kula? Wah, seneng, Mbak. Lah sepasang mboten iki. Mboten seneng iki lho, Dik. Lah aku nek bubar ora ketemu ya. Oh my god, Dad. Dadi. Diketok iki bayare Mas De. Ket mang nyanyi gubuk asmara iki diawali dengan dadi. Dadi sapa? Nyanyi, Mbak. Kae lho ditekoni dadi apa? Dadi iki sapa? Ora maksud iki ora iso nyanyi aku iki. Isane ngapa? Cintaimu we. Wah. Iya de. Ngoten ya. Iya de. Wes menang. Semangat, Pul. Pasti tidak ada yang menyusuin. Masuk di sawer botol ya koncone iki lho. Ora usah krungu aku mer. Heeh. Kae mau wis mbek aku. Pul, nek maju pasrah aku wae tak maju. Waduh. Sopo? Alpan. Nah? Alpan. Yang mulah. Yang iki ya. Wah. Iya, aku seneng lanang ya lali aku. Tak tolak kok. Tak tolak mah nopo semplok. Jane dhewe. Oh, Pak Sagino bunang penerus neh. Goyang. Iya, yo goyang, iya. Mas, aku dikon goyang jare. Heh? Kon goyang ning ngarepe jare. Yo mbayar, Pak. Yo mbayare lo jare. Manajerku kae manajerku. Kono ngomong oleh ra izin sik. Carane izin piye? Jertik rek sepasi. Catetan sajrone ati. Karena gendang, lungguh aku pengen dang tok kendangi. Ya apa iki tanganku arep tok demok? Ngeneke mik, Mbak. Oh nggih. Iki, Mbak. Napa? Wiyagane iki jane ya nyebai ya. Genah koncone arep maju dadi penyanyi kok dadak. Oh, Mas Roni genti. Oh, arep semedi. Ora apa-apa. Heeh. Iki sing anu ke, kutut manggung ke. Sapa? Bu, yo bertiga ya, Bu Lia, Bu Tarni karo Bu Tia. Oh iya. Ki mau wis nang transit wis foto-foto. Iya. Nang kene kok ngantuk kok ora sumbut anu. Iya, tamulane ta. Heeh. Mega wis meletre to. Ora apa-apa, heeh. Wis engko gek turu wae. Iya. Ki pengaruh hasil. Iya. Nasib bisi beda kalau beda arepo sing dhuwure adewe dipatene kan kok liyane adem ki tekan ngene dhewe. Ha iya, mulane aku nek karo sing jeneng ase luwih-luwih kendaraan besar ngono kuwi awakku ora jodho, ora kok li aku ora seneng ki ora, nek seneng ki penak tumpakane. Iya. Gur teke efek ning awak aku ki ora jodho sing terlalu ces ngono. Ha iya, mulane to. Ayo si Kutut manggung iki. Ayo.
Bu Tarni. Eh, Bu Lia sih. Oh iya. Bu Lia, langko di boko sak sak anu sak anu sak anu. Iya. Ya esok esok. Wangi wangi ya. Biasanya buli aku kutut manggus di luar kepala. Ya ini gimana takkan, ora apa-apa. Orang, wah jauh ngantuk ke, pokoknya lali kabeh terus. Ya yang dipikir mengapa, kasur, iya. Aro bantal, ya ora apa-apa. Ta'omen Ben, om ben om ben ana Ya, Mbak Betun. Mbak Betun, ya.
sewan Bapak. Iya, kae apa pundhen mendawa rawuh. Iya. Nek aku ora turu pirang-pirang nganti swaraku dadi. Ayo ora apa-apa malah kepenak. Malah penak nggo nyewara. Banteng. Diceklik lurusnya. Nah, men muni. Ah, wis nah. Dawuh Mas Di. Wah, iki saya mau melanjutkan lakon. Nggih, kula nggih ugi ajenge pamit. Nge. Bapak Ibu sedaya kali ireng. Kali salah. Nggih. Astaga. Nek menawi anggenipun kula gegojekan wonten klentak kentunipun kula nyuwun pangapunten ingkang kuwatah nggih Bapak Ibu. Nggih. Di ngapura nggih. Mas Dalang ugi kula nggih. Nek kata salah napa gojekan nglarani ati mboten bermaksud ngoten niku, dan untuk Mas Kimpul semangat ngendangnya nggih. Oh, syukur ora kaya Kimpul, ayo. Angsuranmu saya akeh lho Kimpul. Nggih. Matur sembah nuwun Mas Dik. Matur sembah nuwun Mbak Anting, nyuwun pamunten saya kalatu anggenipun gojekan. Ayo. Iki apa Tru? Apa? Dos sowan Bapak. Ya, kae wah jan gune dhewe. Wah, kebak tamu. Kok nyenyet. Ayo iki ngenteni kowe-kowe kok. Ora biasane gender-gender iki nang ini ngunang-unung. Agi arep ngoperke bal wae. Iya. Tunjung pang terate. Jeling sesongko we jeling sesongko
harti.